Nggih wonten tak tunggu balimu sareng kalian Sri Lestari SJM Audio. Nggih spesial buat Mas Nipam. Senajan dodo ngempet ing loro, aku ragu asa mening sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Eko sliramu racito senajan aku kono sliramu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu
Budalot tak tunggu balimu. Mas Freda sing nyuwun kandas apa Mas? Iya Mas. Mas Asep Mas Asep. Widodo. Ayo Mas Asep. Tanggung jawab Mas Asep.